mau bersujud. Buat para penonton, dari mana kau bersujud? Yeah, yeah, yeah.
Buat Bapak Sudirman dan Ibu Mariati, kami mohon untuk masuk ke papan pagelaran. Buat Bapak Sudirman dan Ibu Mariati, kami mohon masuk ke papan pagelaran. Ibu Mariati mana Mbak tadi ta? Mau pulang Pak. Oh, hati ya? Iya. Kamu masuk. Cewek ya? Semoga katur sami berkajak kawi tuan rumah. Katuran lebet wonten ing sasana pagelaran aku. Sami nika sampun ditenggo kaliyan Bapak Sumoko. Aturakan tetap keluar. Semoga Pak Bu kali itu terakhir kan dengan kalangan Mbak kecil ya. Mbak kecil juga. Bilang aja Mbak kecil, jangan bilang buat terbesar. Ayo. Nanti ya.
para rawuh para kakek sedagung Sukowono Putri sagering kula ngucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula minangka sesulih saking Sapi Bulkacan Ugi sesulih saking para kadang Durenggo Kencana Mulyo sameniko Sapi Bulkacan utawi tuan rumah badhe anluari kajatipun mbok pilih samangkin putranipun putri nipun sakit lampah utawi sakit jalan malih badhe dipun panggapaken jarenan wonten ing dalem punika sampun kalaksanan kajatipun mugia wonten-wonten danyang lagi utang bumi nagih janji saha luhur nagih catur semoga dipun sejani sesarengan sampun siaga Pak Senato. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar sakabeh dunya. Luar sakabeh kersane Gusti. Mugi anjenengan sampun kacet amruari. Sampun wonten wekdal dalu menika saget dua berikut anggini pun putraya putri putrinya pun sakit dadas putri engkang soleha saya mengenali tumprate musolah tumsadi pun saya mengenali anggini pun kansar anggini pun satus pangan teguh oke oke matur sepanuh mas rakun sopun kecil-kecil ya oke jajanan nolaknya ya sama nikah matur nambahin kali ibu M nikah oke matur sepanuh duk Maria Ati ya sama paring bubuna jenatuk korokatkan saking kurungu kecana mulio menawi wonton luhani ya kurung kecana sehat tenang ke ya gak nanti gue masuk ke arah oh iya nah, matur sembah Bu Maria Tinggi. Sampunika, sampun paring bebunga. Dumateng para kanca-kanca, turunggo kencana mulya. Mugi-mugi rezeki jenengan dipun gantos kalian Gusti Allah. Amin. Amin. Allahumma ya kathah ya Mas Kakung nggih. Amin. Ora lokak sanaya kebak. Heeh. Mas Berki rempul ae, ora usah kake. Gak usah tau ke, maka kata-kata makin repot loh Bu Mas Bambu. Celengnya dromong, celengnya dromong. Iya. Monggo Mas Bambu dipun lajengaken. Nggih, matur sepatu Mas Bambu. Sampun Bu. Matur suwun Bu nggih. Ya, sampun paring bebungah Bu Mariati, Pak Sudirman nggih. Mugi-mugi rezekinipun panjenengan yang kata dipun gantos kalian Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Para santri. Semoga sesarengan dipun bersani anggenipun para kanca-kanca ngadhemaken rampungan Prabu Jeleng Sriki punika anggapaken perang kanding perang Kulawati. Antaripun para prajurit saking Kabupaten Bantarangin kalian Prabu Jeleng Srenggi kalian Patih Seleng Dendel panguwas ning selatah gunung terdekat terus pun dikritanipun para kanca-kanca saking sasaran katerken sigen dalu sugeng amersani kulo sing dupa gunung kerningan tiasana bagi kawang kosakung jajahan Pia siap siap Yeah.
menit orang baik suara kita lebih baik. Kerajaan Banyuwangi. Kalau nucok baik, ini koreng baik, tambahin sekali baik, tapi suara ini baik. Susah hati.
bagus pasir lekat besar tempat bagus hormati Chandra ibu berkatang putro Chandra ibu berkatang putro Turunggo Kencana Mulyo Angga berkatang perempuan perabu jalan segi Angga berkatang perang tanding perang bundo Kulomati antara ibu berkatang sakit kartu badan baterai dan perabu jalan segi Pakosin telatah putut katam Thank you.
Kampanye berkat dan putro, segera kampanye berkat dan putro, rogo kacana mulio, agar asuh putro kata kapra cerita di tempo. Nanti kalau sudah pulang pergi. Tapi ambil hati di selama waktu lagi disebut. Ketika berkat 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 dan putro, rogo kacana mulio. Saking kaki patet bataranin tinggi puniko prat jiritun prabu koro selam bono kalian prabu jaleng selagi uki patih jaleng gendel pangus dan telapak gunung kedung. Bangestu juga tengah digo sami mulyo berkat dan putra purungga kencana mulya dipun tebyaken saking rubito Thank you.
Ayo, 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 ay